Lho Prabu mboten kepingin sanget tirta kamboja ingkang sakalangkung seger dedarahan woh-wohan ingkang kanyatanipun sak mangke sampun kula sugataken supados sak mangke paduka Cengkoko Prabu ketingal seger tindak tebih saking negaring Ndorowati dumugi negaring Ngastina. Nggih anak Prabu. Menapa ingin dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten kok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Anggenipun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu ing Ndorowati menika lahir batin sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten-boten. Monggo to kula aturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra utawi kadang-kadang paduka Sata Kurawa. Kartamarma Dursasana kadang mutuh dawuhana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Ndorowati. Nggih, paman ngestakaken dawuh.